Aku diambung mak dek dek dek. Sembah bekti kula, Gusti Kakung. Nggih. Aja nyedak-nyedak yo. Iki sinale lagi kuat-kuate. Aduh, Yayi. Yayi Tanjung Kang Mas Patih Injih. Piyong iki aku ngimpi apa kasunyatan to, Piyong? Kasunyatan menika Gusti Kakung silahadi Mentas wae dirasani karo ingkang panjenengan tresnani, ingkang panjenengan pun dangu kapan to? aku kok rasane grogi kaya perawan meneh yo, Piyong. 7 sasi lho. Mbok menawa nek wong wedok liyane wis golek inceran liyane, wis golek nanging Kang Mas. Saestu menika garwa kula Kang Mas Patih sida paksa saestu to Kang Mas. Aja nangis, nangis mesti nguyuh kowe.